Sarto palono teng rangudu sing karso terus sing karso miwati neng kanyut Datagung ing narmata teka tansah dadya Mastu pun rombong sidem. Awik no mastu silat meringwang jagat karono sekian tondo kawisi saning bisono. Sono sinabung langblo pesmas tantun lambaing budo sinantur tutur. Katilo tulo tulat melap ting baratio minun sitong upomo pramis koro karono giotum yang jaman buruo. Binarti tameng lalo tomang goto kapasan aning gubito tanpun renggeng pralambang matumbo tumbo. Marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengkota sebebiar dumadining wayang Purwo Purwakaning kondoli narik runtuting basa dunging kuna ngemusu rasa lan dinaras saya karaos mula jari rohang rasa wani bruwing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis nakup jangjar itu lho beci wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati namik sani pagelaran linggit purwo Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kudrating kawasa sahalira trihangi deri bawana purwetekeng duksina gilir kemanti temandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawapating ngrembyah dadya padhanging kutu-kutu walang atoko burun wonom yang burun toyo dadya beranaan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hanggrani wukera bang merengangah lamun kaiksi yayah andilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katur sembelak kanan kiri ngabang ismu jenar kabar bawah nari sang iwang basonto tanan tuwa katun ijo oroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo bujuin gunung kinemelan gendanu kasir yang meraban cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasi denir rasang upaya bugo garap tegal sawai ang lur selur tanong peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune
Hanggring Rojo kayane samene ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil. Katresnane jagat wis kanten melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinare jagat kang samrebut biyodo, rebut tejo, rebut kekuwung parandene datan ana ingkang madangi kekuwunging projeng sila bentar. Jawinatan projeng sila winangun. Nadana mung sak iuping mayung parandene. Ngupaya garis atus tananto kali sewutan jangkep tetigo. Krono negara ing sila bentar dumati sangking kula-kula bebanjaran sing asapan toya bendawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing bisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susuing peksilawet miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanem tuwuhan terbuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning lopo penatur lubimbi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung panjangan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampahing toyeng mijil saking sendang-sendang wening tirtane line pinoro-poro pelayani tinampi waduk bendung-bendung kinaryo hangilini sawah yang patah galaning noro kismo wakil pangulahing tetanen bebasan tan ono bumi saceng kangkang selo sadaya tinanduran tantu kang murakabi tanjo badari sri agelaring masabinan yaya haruk misari kang pinanggu pertiwi pategalan nunggu pulau wijoy ngarem buyung kegodongani hambiat woi nganti kaya manglung-manglung awit-witani polo kependem, polo kesimpar polo gumantung sadaya tantu ciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya piti wen sang-sang remboko lamun siang ngagelaring pangunan lamun wansi serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan loncarane kandang nganggungin anjing palang labet tebi saking tindak durjono cuti samyo sayek saiko kapya karul guring nuso bongso tuki negari ing silo bentar nalika semanten negari sila bentar nedengan cik jaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagat tidur kukusi turta ado kuncarane turta kasusreng monco projo lah sinten to wau ngasta besarane ngadil projo ing sila bentar menikoto warnane ingkeng angratoni projeng sila bentar minangka dadi makutaning bangsa jejuluk sanata Prabu Asmaradewa manindra pepakuning jagat ing ganunggung dicekaken kautaman risajuga nedheng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sitmating ubathara yaya sang hyang bathara surapati ing jawanta binayang beyang sanggene ngabsara habsari saking kasuwargan ing jawian dir mlebar sangganing para nayaka para kawula mbekambir mlebar yaya samudra datan po tepi liwat datan kantun sangganing kuranung tunggling praja ing sila bentar ingkang sampun kepareng lenggah nyerpebeh nyerpebeh pindha soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menikoto warnane nindyo mantri mungko parsane projo negaring sila bentar Rakyana Patih Wasesa projo dasar wasis ngenyo maranata sangganing para kawula mila datanmu klamon tansah cinaket dening sang buminata Asmaradewa ing jawian dir mlebar sangganing kang samyang gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kada morosebo ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kiki terhangen danung yayahi monteng mongso labu bayang megar pindah jamur barat yang mongso rendeng
tumbak yang ngerangap ya jati ngarangi mongso ketiga panandini kati ngarep tidem permanem tanon sebawani malang alisik nadian kegodongan tanang ngubah samirono datano mampah kabar somong suaraning mandi gending gemblak keromasan tas keparangan ambur kati soang-soang bating jarang klang bating jarang gil imbal ganjil remandorogo bayan pengsinggo ing munyeng pacak suci norasaru malasari seneng joning pasewagan kawimbuan suaraning pradonga iya sanggyaning poro abdi dalem maranggono akaryo asri madyaning pasewagan negari ing silo bentar supradining sak mangke sanoto dering keparang amedhara pangandikan dadak sak kelong mangke kawis tinggal rawuhipun brahmaning sukolimo begawan durno ingin sarangan kanoto ing manduro prabu bolotiwo dadya gurakapaning gari sanoto prabu asmorotiwo sikro merwani pangandikan dadya kumangru jeling pangandiko sanoto ingin jering kababaring lisan Thank you.
tenon ning base waka maneka warna petangotono miang panjra sarwa rukma Prabanyokang so merat kenyareng teco laliwaran le sisiring adit om wimbo kekondom re mingge katiupeng maruto maruto mando saparan mangambar sisaning Ubotoro wayah Betoro jagat Ipati ayo ndadake kaget sira pating sun biji ana ing ngarsaning sun Patih Wasisa Praja nun inggih diweji semban kula pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan wanter sabda pangandika paduka Gusti kula inggih sinuwun miji dhateng abdi kepatihan
mugi andados ing kawuningan nalika ing ngabdi kepatihan mapan wonten ing sak jawining negari kumitir acara maras raos sing manahipun ing ngabdi pinduron salomba pinanjeneng alun-alun nanging sarwa wonten ngarsa maduka tebi saking raos kemarasan diweji awanter sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Asmara Dewa pati wonten timbalan paran pawartaning gunung ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara mula matur marang panjenengan ingsun menawi paduka dangu bab tata rakiting negari sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akar luguring nusa bangsa utawi negari ing sila bentar medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggep kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula gawe bombong penggaling sun ora liwat pakaryan ing utama tindakna selawase lan kaprayuga nunggu nira ngadhem ngarsaning sun pati kawula nok-nok inggih diwaji sampun mboten kirang prayuga inggih kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun aja ning ngepodo saur manuk jenenging Snadya Manem Brama marang rawing priyagung priyagung ing padha rawuh ana ing Gatulya negara ing Sila Bentar purbawasis wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula semanggahaken paduka Gusti kula sanata patih ya kula nuwun sewu sampun kinten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh menawing asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat menapa para saestu ingkang sampun keparang lenggah wonten ing Gatulya negaring Sila Bentar menika menawi mboten klentu ingkang kondang ngumandang ngebaki jagat panjenengan Sang Tapa Begawan Durna kula nuwun sewu panembahan menapa lakar kleresan mekaten ingkang dados aturipun ing abdi pun Asmara Dewa gandak blak guduk soalu gembal semorante semorante hawelah hawelah kula nuwun inggih ngger res menapa dados sabda pangandika paduka anak Prabu Asmara Dewa kula menika pandhita ing suka lima wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula pun Begawan Durna wih ladala jagat Dewa Bathara menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dene namung sak negari alit teko karawuhan Begawan Durna ingkang satuhu kondang wonten ing jagat pundi kemawon sami priksa beli panjenengan menika satunggiling brahmana ingkang lantip panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun panembahan matur nuwun sanget andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing suka lima dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmara Dewa tumrap ingkang bapa ing suka lima menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken pasrawungan menika mujudaken satunggiling kesugihan ingkang boten saged dipun ukur mawi menapa kemawon nggir leres penemban nanging saderengipun menawi kepareng kula ngaturaken pasgan pono kramiku njuk ngersanipun Sang Tapa Begawan Durna ing suka lima kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa namung kemarung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Asmara Dewa kula cancang pucaing weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mugi kepareng sumene ingkang sawetawis menawi mboten klintu ingkang ngandherekaken Sang Tapa Begawan Durna menika kula ugi nate mireng asmanipun nanging nembe sepisan menika kula sak pejagung menapa paduka menika nalindring mandura nalindring mandura ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun jagat wasisaning Ubathara Wayaptur jagat Pathik Indra Jaladewaku Rama Prabu kasinggihan mekaten kula menika nalindring mandura pun Prabu Baladewa kuwi ladala inggih inggih matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng andika anak Prabu Mandura keparang rawuh wonten negaring Sila Bentar mriki. Awrat-awratipun nderekaken dhateng Bapa Begawan Durna. Anggenipun sampun keparang sowan wonten negaring Sila Bentar. Keparang kula aturaken
salam taklimipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun jengantiku Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa. Kula tampi andadosaken suka birawaning manah kula nggih mboten langkung kasekicakno anggen jengantiku lenggah anggir Baladewa. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantul ngersa Maduka Rama Prabu Asmaradewa. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi. Dene namung sak negari kula kemawon krawan para sepuh para minulya. Ing ngriki lenggane menika kepareng tedhak wonten negari ing Sila Bentar. Nuwun sewu Panembahan. Menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Jeng Andika. Sang Tapa Begawan Durna rawuh wonten negari ing Sila Bentar. Upami kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumrap ing sangganing para nayaka miwah para punggawa. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhatun pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang putra pun Asmaradewa Panembahan. Sanget ngaturaken gegeng panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Dene mekaten wiyos ing pangandika paduka andadosaken tentrem raos ing manahipun ingkang bapa ing Soka Lima. Estunipun anggen kula sawang menika sepisan. Kula menika jejeripun Brahmana. Jernyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun. Nyatanipun nada nembe sepisan menika kula sowan wonten regaring Sila Bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa. Kinten kula kadidene sampun sarawong pinten-pinten taun. Menika ndadosaken bompong raos ing manahipun ing bapa ing Soka Lima nggih. Matur sembah sewu nun tanpa pepindhan Panembahan. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh. Nah, menika estunipun sowan kula mikira mboten saking bikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina. Semados kula angulari wonten pundi dunungipun negari Sila Bentar. Keparenging dewa kula saged pinanggih praja ingkang disebut Sila Bentar lan sak mangke sampun saged pepanggen lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ta sababipun dene Jeng Andika diutus dening Sinuwun Prabu ing Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negaring Sila Bentar. Menapa dipun keparengaken radi mingset anggen kula ngabiyantu ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa. Kula sumanggaken bapa Panembahan ing Soka Lima Sang Tapa Begawan Durna hendra ingkang puspita rum Asiring samirana mri sekar kadu Renaning Driyo Om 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 Estunipun mekaten nggih. Sawanipun ing Mbok ing Soka Lima wonten negaring Sila Bentar menika mboten sanes kejawi namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmaradewa. Magepokan kalian kawontenan negari Ngastina. Inggih menika ing dipun lampahi wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara.
Ansari itu anak Prabu Duryudana menika bingung, bingleng, kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandrakumara. Kacariyos Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapanduk beda ring katresnan. Monggo sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika maloka bilih gandrung kalian putri saking negari ing Sela Bentar atmajanipun Sang Prabu Asmaradewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Nger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun ambabar gondo arum wonten negari ing Sela Bentar menika. Jagat wasisaning Batara Wayah tur jagat ilah dal. Menapa dipun dawuhaken Sang Tapa Begawan Durna menika apan kepara saestu? Oh, menawi ngaten cocok, cocok. Tegesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos utawi mboten damel-damel langganipun gandrung kalian setunggiling wanita. Nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari Sela Bentar lan saged pinanggih lan paduka sinuwun Prabu Asmaradewa ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angebun-bun enjang anjejawah sonten. Sowan kula ngemis ngertos paduka anak Prabu Asmaradewa wonten suka lilaning penggalih ingkang putra putri pun Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe timun daup dening pun wayah kula Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu sinuwun. Menapa dipun dawuhaken bapa penemban durung menika apan kepara saestu? Kula menawa dados saksi tama nalika semanten ingkang abdi pun Baladewa katimbalan sowan wonten negari Ngastina lan nampi dawuh pangandikanipun Yai Prabu Duryudana supados kula nderekaken jengkaripun Bapa Begawan Durna sowan wonten negari Sela Bentar ingkang wigatos dados saksi tama badhe aturipun penemban Durna menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kula ing Sela Bentar. Sangat boten nginten ing ngatasipun anak kula Lesmana Mandrakumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan ewadene sakmangke kababar kasunyatan wonten praja ingkang winastan Sela Bentar lan sakmangke kula wonten suka lelaning penggalih mulung penggalih paduka sinuwun Prabu Asmaradewa keparenga sakmangke maringaken dhateng ingkang putra sanget mesaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandrakumara atmaja nalindra anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiyang bambung tulut ngulurung. Mila sinuwun kula suwun kanthi sanget keparenga paduka maringaken dhateng putra kula boyo wonten negari Ngastina. Menika saestu lho, Nger, menika leres. Mboten kula kok damel-damel. Lesmana menika nuwun sewu najan atmaja nalendra ning mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Lesmana menika putra nalendra ingkang mboten nampi kabejang sekedhik kemawon. Gesangipun menika tansah lara lapa, langkung-langkung babakan pawestri. Samun wong salwas Lesmana Mandrakumara menika badhe kepengin daup kalian putri Nalindra ewadene gagar wigar tenantuk karya putri Madukara ugi gagar putri Darawati ugi gagar wigar tanpa karya kathah sanget putri ning Bramana ingkang dipun gayo dening Lesmana ewadene Lesmana menika ugi gagal mboten saged kasembatan daup wong salwangsul gayo putri tartemtu cabaring damel. Oh mesakaken sanget Nger. Malah don nalika semanten menika mung kepengin rabi sinden we ora kelakon. Cobi. Mangka wis layang-layangan. Wis WA-WA-anan. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Nalendra ingkang mboten nampi kapejan sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jengandika anak Prabu kepareng maringaken ingkang putra tumuli ingkang putra kula boyo wonten negari ing Ngastina lajeng kula dhawuhaken kalampun Lesmana Mandrakumara supados saged sak rambut sarimbit sarimbit kalian temanten kakung. Inggih kula mangertos bapa penemban. Oh mesakaken Nger mesakaken mangka Lesmana menika sampun lulus sanggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rabi dalem Lesmana. Lesmana menika sakmenika sampun sarjana ekonomi.
menapa ngaten? Nggih, nggih. Nek nyatane ya wis ora gelem di pesapa-sapa menika lho. Sialipun asmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Ger. Nuwun sewu menawi jenengan dika maringaken dhateng Kang Putra. Oh, kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu, panjenengan menika namung putnalendra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jenengan dika bebesanan kalian pun Prabu Duryudana, nalendra ingkang Kuncara Handayang Bawana, jagat menika ngantos kebrebeken dhateng mandhangipun Prabu Duryudana. Sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun nalendra ingkang sugih bandha bandhu, sugih bandha tegesipun sugih brana picis, sugih bandhu tegesipun nalendra ingkang abebala raja. Cobi kula aturi manggalih. Negari menika mangke dipun bongkar. Dipun bongkar. Lajeng dipun dantos ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadya nalendra nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 127. Mangke kagem panjenengan selangkung. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu, bapak penemban duno, kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres, leres. Lajeng kersanipun? Kula menika ugi bingung. Lho, bingungipun perkawis menapa? Menawi jengan diku menika badhe mboyong dhateng anak kula, kula menika tiyang sepuh. Kula kinten kathah tiyang sepuh ingkang kepengin anakipun menika mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kasinggihan, kasinggihan. Nanging menawi kula maringaken menawi anak kula mboten purun dipun dhawuhipun Lesmana menika mangke ugi mboten sae kedadosanipun kosok wangsulipun menawi kula nduwa keparengipun Bapa Durna ning nek anak kula wis sambung tresna kalian Lesmana menika ugi mboten sae kedadosanipun sabab tumrap kula tiyang jejodhoan menika gegaranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng. Jalanan tiang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun ingkang pemanten kakung ugi tresna temanten putri ugi tresna menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiang ing badhe mangun bali wisma menika angka setunggal angka kalih kenceng. Lho ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun mergoti yang badhe nambut sleneng akrami menika nuwun sewu sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking nyatanipun wonten tetembungan garwa garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan duwe ancas gegayuhan ing urip ingkang ditunggalake menika tegesipun garwa. Lho kok benten kalian nggih kula nggih garwa menika siji sigar siji dawa. Bapak Durna mriki nek ngendika kula nyatanipun sami ngendikaken ngaten kok, jebul garwa mriki rong pribadi sing wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhane urip iki wis ditunggalake. Oh, mriki sae, mriki sae. Nek cantrik-cantrik kula mriki sami nyebataken garwa niku siji sigar siji dawa. Apa ora edan niku? Sampeyan kudune iso benerke. Mangke badhe kula beneraken. Nggih. Menika ing ngangka salajengipun kepareng tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng sebab tiyang mangun bali wisma menika mboten kok njodhoaken awakipun piyambak nanging njodhoaken tiyang sepuh tangga tepalih sanak kadang mitra kawruh lan sanes-sanesipun sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol boroting lelampahan ubayane ora bakal bali njani. Oh, anjen ya leres-leres. Menapa menika mau nggih? Siji seneng, seneng. Loro kenceng, kenceng. Kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng. Kaping tiganipun kepareng. Oh, sae menika. Pitanganipun tiyang bangun Bali Wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae. Nanging tumrap kula menika wonten saka 5 menika mboten ngaten menika. Lho. Wonten saka 5 mboten ngaten menika. Mboten. Nanging pitanganipun tasih pitangan cara kina inggih menika Pancasuda. Pancasuda menika dos pundi? Pancasuda menika dinten kelahiranipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadakaken setunggal kan kelahiranipun temanten putri lajeng mangke dipun suda 55. Wee malah cara kuno. Cara kuno, kuno banget menika.
Inggih. Menawi turaipun siji utawi setunggal. Turaipun siji menika tegesipun pegat pati, tegese durung rampung le omah-omah salah siji tekaning pati, dadi rondo utawa duda. Oh, ngaten. Inggih. Yen loro, loro menika jodho. Tegesipun anggenipun bangun Bali Wisma menika mangke badhe jodho. Jodho tegesipun dipun tetunggalaken dhateng panguwasane Dat Kamurweng. Dat menawi telu, telu menika wahyu. Wis jodho kedunungan wahyu, menggo ngemplok obah mamah. Menika nek temu telu. Nek temune papat, nek ketemune papat menika pegat rejekine. Tegese nadan dikaya ngapa le golek dhuwit. Ini ora iso cemantel, apa-apa mesti entek, apa-apa mesti entek. Menika tiba papat. Bobo Duno. Wonten dawuh. Nek tiba 5. Sudah 5 kok tiba 5 nika pripun? Sudah 5-5 nika ora ana tiba 5. Tibane ya entek 0. Ndak tegese. Nek tiba 5 entek niku hitungane pripun? Nek tiba 5 entek niku hitungane rasa dijodhokke. Niku bakal entek-entekan. Li rabi ya ora kepeneran jer padu wae ora anak-anak bandane entek niku nek disuda-suda ora turah muni kaya ngoten niku ngaten kula tak takon napa wonten etungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso ah niku ya sengkring niku ampun kaya ngoten. Ah, kanca dhewe kok ngenani. Ora seneng ah kula. Kula niku namung takon, mboten sah ditakokke. Niku tiba loro seprapat. Loro seprapat. Nggih, menika namung nganu kok nggih menapa lelakon, lelakon sing kudu dilakoni. Nggih, mila saenipun kedadipun tenggo, mangke kula ingkang badhe nanting dhateng anak kula pun Asmarawati. Kados pundi mangke? Aturipun anak kula, kula suwun bapa menembang Durna miwasi nuwun mandura kedah nampi menapa kemawon ing kedah dados aturipun anak kula pun Asmarawati Premban. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu mangoneng lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing ngantos paripus sami Balwacana. Nalika semanten kasaru geger jaba, piyak ngarsa tangaping mriku sebar pun amu apa to kang dadi darunane. Ora numancan suruh rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung utusan saking negari Ngamarta. Nenggi abdi kinasih negari Ngamarta, kilurah Petro Kantong bolengking derajak-derajak dumrojok tanpa arpana karo cingak kang samya mulat. Mangrumbreng karo kawula kanca piyak, piyano dayo minggir jalu dalan, jalu dalan, jalu dalan. Oh,
alon toto trapsilaniro cuma kena stani rogale stani rogale pisan yang nganti koma kawi opronto yen ngandika makawe obrana jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggala ila dalan nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutup pun ku nampa pangendikaning Sang Tapa Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negaring Sila Bentar mongko ndareng dak waspadake dak tiling-tilingke iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebening kula duni dumawaing tawang towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangendika paduka kula menika abdi Petruk Kanthong Bolong. Eh lha dalah jagat Dewa Bathara. Wila disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Yo Petruk rarjo sak praptamu. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nyuwun mangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing Sila Bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Sila Bentar. Napa leres? Iya iki negara ing Sila Bentar Petruk. Wah, lah nah ngaten ngen kula ketayalan kekalangan Maloyo persasat ngubengi jagat. Menika mboten sisih panggen kula ngabiyantara wonten sanipun menawi mboten klentu. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalindra ing Sila Bentar Prabu Asmaradewa. Hah, matur suwun, matur suwun. Eh. Sidane ya kecekel angger wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti do ora ngerti. Ya karang negaraku ki negara cilik, Petruk. Mboten apa-apa cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawat pemerintahan. Duwe ya negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karu-karuan, kahanane rusak niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik, nek iso gawe tentrem para kawula mekasan mujudake kawula ingkang ayom ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Yo bener pancen mengkuno Petruk. Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk. Lho menika kados wontenipun Begawan Durna. Heeh. Aku pepundhenmu ing Soka 5. Weh la wilujeng Mbah bekti kula kunjuk. Tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Lho nggih. Karo sapa kowe? Diambak. Lho biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula ro Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh. Persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih.
ning ra ora ana apa-apa ta Pitru, mboten wonten napa-napa. Bagong ya ya slamet wae kakangmu Gareng ya slamet pangestunipun Penembahan Wilujeng. Prayogakno nggon mulungga. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi Penembahan. Eh Pitru kanung bolong Mandura Raja sampun tamu. Wah ngendikane nek kaya ngene iki mesti sinuwun Mandura. Yo. Aku bendaramu Mandura. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana, kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Pono kawan, ono wigati opo dini jeneng siro ngabiantoro nengarsan ingsun. Opo soko karep siro pribadi, opo pancen diutus dini kepundenmu Pandowo. Sadrengipun kulo matur keparang kulo ngaturakan tebah siti sekol bidung telin rong kelopo. Apun entah ambak bila wonten lupat kulo angin kulo menjatuh sopadu kosang noto. Ora dadi ngopo Petro matur sembah nuwun. Ceritanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho. Dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere tetep wong ora duwe ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her sing utusan kula menika para minulya. Ing ngatasé Petruk menika mung kemana kawan kok dipercaya karo para her para minulya niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten Negaring Amarta menika ngawontenaken parapatan agung. Dedreg Rembak boten sanes kejawi namung badhe nglamar putra-putri Negaring Sila Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi mboten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun Negaring Sila Bentar. Kula ya ming meneng mawon wing drajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk teratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng sombo mrana-mrana golek ana negara Sila Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten nika tanpa nganggo dipikir panjang kula tumuntun budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti gone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun. Sowan kula menika dipun utus Punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra putri wewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyo wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, la sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngaten. Sopo sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah miki wau ya dedreg mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara, Ndara Werkudara niku garwane wis telu. Wau ditari kali Sinun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wah. Kesel ngoten niku. Saya terus Ndara Janaka ini malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kakang Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kula selera menapa mboten. Raden Janaka ngendika ya nggih ayo karang nika niku karepe ya cocok karo atine cocok karo rasane lagi dipek ayo angel iya lah ngono niku mboten wonten sing purun terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa apa kowe Truk wonten niku karo mesem kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek kula meneh ah mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirapekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten Negari Ngamarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika gandeng Petruk ingkang dipun utus
samangke kepareng nggale Paduka sinipun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamindhan nek mboten sebabe napa jalarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mesti kaning satriya. Sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samu barange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan sira Prabu menika pikantuk kanugrahan. Krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepundhen kula Pandhawa. Iya. Iya Petruk, iya. Dados pundi kula namung kantun nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo sinuwun Prabu Asmaradewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kalih kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu, Barataya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan negara Ngamarta takoni sinuwun Prabu Darmakusuma piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Ilat kula melet teleler. Mudhar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula. Anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Apa bojo kula iki nek omong sembrono kula niku kula sembrono ya omong tembu niku sak karep kula iya Petruk nggih lha nyuwun ngapunten bojo kula ya barbabaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso Petruk wonten dawuh kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para sebabe ewuhaya penggalihku jalaranipun kowe ngerti Sang Topo Begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Weh. Niki? Iya. Nglamar Dewi Asmarawati? Iya, pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngestina, putra Ngestina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangkir yen sabar. Mangane sampeyan mengke kewirangan, kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi, terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken kang putra dhateng Begawan Durna, kula nuwun sewu lho sinuwun, kula nuwun sewu. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine. Lah iya, mesine kaya ngono. Oh nggih. Ning mboten wonten sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten wonten. 1001 wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara, luwe-luwe weruh anake urip ingkang kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah, nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine, mang paringke kura dhaup kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal. Niyan panjenengan menika maringke ingkang putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese? Sampeyan pun tau ngerti Lesmana napa dereng? Lesmana Mandra Kumara putra Nalindra Ngastina. Nek jenenge aku wis ngerti. Ning nuwun sewu, pasuryane aku durung ngerti. Nek pasuryane ya lumayan. Dedeg piadeg ya entuk, nuwun sewu rupa ya entuk. Ning nuwun sewu uteke. Lho, kusik. Kok nggonmu kasar uteke? Uteke Lesmana piye? Piye? Ini lho. Lho tegese piye? Nuwun sewu. Kula ora rada maju ndak mireng kali sing do kawegan nggih. Iya. Apa? Lesmana ndamu sentir. Waduh cilaka iki. Rada majeng mulih nggih, rada mati. Iya. Rada kenter. Kenter. Pekok. Ampun seru-seru. Pekok. Nggih.
sama nek preso mesti wah mesti malah kemekelen. Anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten ngono mboten ngono. Nganggo rompi terusane parkir ngono prit prit prit. Ngoten niku Lesmana niku. Mongko nek bengi nyuluh kodhok. Lah. Niku kula kerep. Lho kok kowe ngerti? Lah kula kerep ngancani kok. Nek ora dikonco mesti ngebel kula. Petro aku kancani nyuluk kodok. Kula niku ya seneng mawon wong kula ngancani nyuluk kodok niku ya dikaei dhuwit dinaei brana picis. Lah kula niku wong ora dhuwit dikaei brana picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampean ajeng ikhlas? Napa sampean ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat keberbeken kok meng dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niku. Kok meng dipek karo wong kendir. Ya bener. Brana picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi brana picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan brana picis, ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tresnan tintresnanan sih sinian, niku bakale uripe kepenak. Arepa mung sarwa cukup. Ning arepa kebyukan brana picis, derajat pangkat dhuwure sondo langit. Nek menggerus tengati lho pripun monggo Lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok saking sugihe terus mengentek-entekke dhuwit kok wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane terus nyetel kok dosa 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 terus do ngomben-ombenan teler terus wah wis kaya ngenten nika kula niku ya sok melu soal angge kok dienggo refreshing ning pisan pindho ngelumpuk ngodoknya banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip stum ca du du ca du ca jara basara kita butel ngonten nikau nganti wahabis nopo kaya nganti ku nganti ku penjenengan ajeng rumong anak sampean seneng nopo kaya nganti ajeng rumong anak sampean bahagia mboten anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran nek dipadak-padak ke nek ditanding-tandingke ngudumeh anak ratu nanding-nandingke putra sampeyan dipenggalih sinuwun. Tinulane panjenengan mangke getun timba buri sego. Aduh. Walik lek omongke mau. Sego wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego meneh panjenengan getun ming timba buri ora iso nulungi anak sampeyan. Nek sampeyan maringi kalian Petro durung cetha temantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh tur ya manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh nek sampean maringke teng Ndara Lesmana wah sampun padha karo sampean wong tua sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam niku yakin niku. Kancok bleguduk suau gembo sumala oleh sumarante hawela hawela ah manusmaning jajalanan Petro kantong bolong menungso meng bantor gedibal pitulikur wangalek nyolam ripan kweki meng kere kweki meng ponokawane kok ucap mundur wili kaya grojokan nyerwetek kaya bete sepun bapak tegalan apa mbak kira begawan turna orang krungu apa mbak kira begawan turna orang ngerti apa sih untuk anda lagi mireng domba krungu harang apa kang nyuwun ngapunten. Ora ana pangapura kanggo kowe. Wis ora ana pangapura kanggo kowe, sak penakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngastina, putu Lesmana Mandra Kumara, tok senggo Lesmana ki wong edan, tok senggo Lesmana ki wong kendir. Ha apa ora? Nun sewu. Lah apa ora? Lho, hooh kae dudu perkaramu. Ya pancen Lesmana ki kurang saon, pancen bener. Nek ora rasa dikandak-kandake ning kene. Wong natane Lesmana ki pengen rabi. Lah kok tok onceki elek Lesmana. Di mana anak Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petro. Petro anu kula. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lek mu omong nganggo aturan. Aja waton omong, ning omong nganggo waton.
Sapi namu dewe, kowe ngias karo Lesmana Wandakumala. Bola dewa kita diutusan ngai Prabu Duryudana supaya mboyong Asmarawati laku tak mentake rembuge Bengawan Durna. Oh, pancen menungso ratatanan. Gugu ngarepe dewe. Rumangsaku tulus kumawasa dumeka dikongkon dening para Pandhawa. Terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeka dikongkon dening para Pandhawa. Oh, kowe wis ngina karo Lesmana Wandakumala. Oh, perkara iki aku ora trima. Perkara iki aku ora trima. Petruk kantho boleh dandani pangardimu. Aku ora bakal wegah midono karo kowe. Mangriyen, mangriyen. Opo. Niki nek kula mengamingu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo. Salah siji mawon sing nesu, mengke perkara kedadeane napa mangklubut loro kula ora wedi. Loh, cangkeme. Loh, cangkeme. Salah siji iso ora? Salah siji iso ora iki ya. Mumet sirahku nek carane kaya ngene. Beda, Nun. Karemu piye? Niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati. Perkara diweneki sapa? Niku ora usah dadak sampean nesu-nesu kali kula. Aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Wandakumala. Nuwun sewu, kula ngemutaken Sinuhun Prabu Asmaradewa. Aja nganti dawah wonten jurang ing kasangsaran. Neng nganti putrane menika diwengkut garwa dening Dara Lesmana Wandakumala. Padha karo Sinuhun Prabu Asmaradewa menika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Dara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati. Perkara kuwi mengko dudu perkaramu niki perkarane Sinuhun Prabu Asmaradewa. Kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora sang elek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten ngelek-elek. Ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhakke niku mboten gawe-gawe. Niku kenyataan, niku fakta. Iya, ning rasa ngomong ning kono-kono. Kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan ning kula ngomongke kan Sinuhun Prabu Asmaradewa aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinuhun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Wandakumala. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Ah, kok kian cangkem kowe? Sampeyan yo kok kian cangkem. Loh, kowe ngunake Bengawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek udu cangkem? Wong jenenge cangkeme kok dadak. Kowe sampean yo ngunake kula kok. Lho kowe meng batur. Batur rak wujute. Ning tuwane tuwa Petro. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur arep Petro tuwa Petro arep sampean. Sampeyan lahir lagi wingi, Petro berabad-abad urip teng alam donya. Ngunake cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggap aku ora wis wani ngunek cangkemmu apa piye? Amung cangkem pendhita ya ngono kok diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula ken sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek nek Petruk dicamak Petruk dianggap wong kleru kula mo. Nyatane kowe kleru. Kleru ku nggon apa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana bola-bali di bolan-balani kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Loh, kowe nantang karo Bengawan Durna. Loh, Petruk iki biyen rawat di karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk kuwi sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Iki anggapi kok malangkrik iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malangkrik nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ha, sampean ngejak napa? Kula Petro ning kene kaya ngene padhangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora sawao. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawao. Kondang bleguduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kuwi nantang karo Bengawan Durna. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu ngene, bapane wong neter kadidayan. Ayo, imbang ngono kekuatan ing Bengawan Durna. Kowe iso ngalahke Bengawan Durna. Boyongan Asmarawati. Mboten teling bapane wong neter kaya. Metu jopo? Metu jopo aja kesuwen. Yo, bro. Thank you.
aku tadi malah kok yang ini kahanan sing dumadi pati nyatanipun mekaten Krono Sedaya menika awit kasulistyaning warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati bekasan karya hujat kang samya tumingal ndadosaken kathah para penglamar penglamar ingkang badhe kepingin amengku garwa ingkang putra terus aku kudu piye samangke Gusti kula ingkang sinuwun keparawanan teng dhateng ingkang putra inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati sakathahing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumunten sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati ngono ya Te iya kasih ingkang mekaten yo yen pancen kaya mengono bubar kang padha sebo jeneng ing Sunarso kundur medhatun prasto dapat tuku Gusti kula ing sinuwun parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik lan tatanen para kawula negara ing Sula bentar aja nganti ingkang kasempyok ing aradan awit peperangan ingkang dumadi ya kuwi Begawan Durna kelawan Petruk Kanthong Bala menawi mbah duka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh pati nuwun ngestaken dawuh purna gati ning mananggilan sanata asuku dur kedaton jeluk saking dampar kencana ki nampit gambaran gading kadherakan sangganing polban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking mandro tindak nyosri nororoto lamun katinon saking mandro kaya tansah reruntungan tindak nyosri nororoto wau Sanggar Sangarup
nono gandoko capro nono semantan ini lho rapi truk kantong boleh kemelajar melajar sakit garing kau bujong dening sanggyo poro soto kuro yang kumoro sanggyaning para wadyabala mandheka to lawan pindi ong ong mandheka to lawan pindi pok sur tambur yang suling pepanden talutek ong wera aku wis batang saka ngomah. Aku diutus sepundenku Pandhawa mongko ana sambung rapete karo wong wedok. Kon lamar kon boyong Dewi Asmarawati supaya prapto ana ing negara Ngamarta, wah jan. Mongko Begawan Durna rawuh. Sinuwun Pandura rawuh ya ngayunake Dewi Asmarawati. Neng nganti aku ming meneng wae ora ngrebut Dewi Asmarawati arep diboyong marang negara Ngastina. Baliku marang negara Ngamarta mesti nampa duka saka pepundhen-pundhen Pandhawa, eh. Kalah cacak menang cacak sinambi nyoba ketrimaning uripe Petruk kantong bolong mungsuh Kurawa tak tandangane sinuwun Mandura maju wis ora bakal wedi ayo nek pancen kabeh nampa daing Begawan Durna kene adu arep karo Petruk kantong bolong legane atiku. Lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong runanggana magawe kelari rawang bang ong Doro Karto Marmo, yo Petruk. Aku sing tekan papan gini. Wonten menapa kok kula diyoyak karo Soto Kurawa? Petruk rasane dadak tedeng aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Penembahan Durna sartaning Kakang Prabu Baladewa. Waktu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Nyingkirake pripun kersane? Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul nek kula entuk keterangan babakan Dewi Asmarawati putranipun Dewi Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati kula nyuwun pangapunten. Kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Soto Kurawa. Mangkene yen biyen ra wedi saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Soto Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa, sampeyan do kepirangan aja nyalah karo Petruk. Ora minggat sing arep ing Karto Marmo kendharat dening tanganku. Monggo den kula ladosi imberganing patimu. Panggawa tak ayoni Ndara Karto Marmo. Thank you.
Ati Petro mundulo aja gawe gegel tinimbane kowe dilanjap dening kala kulawa kowe mundulo Petro aku ngeman kalau kowe ngeman kalau nyawamu gegel gelebu dul ciloko cilik lolo gedhe tekaning pati. Wong Salwangsul kula matur kali Paman Sengguni nek mungsuh Petruk niku yen Kurawa dikon mungsuh Petruk niku ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kurawa nadyan kathah namung wujud timun namung Oh,
Amung Petrus tunggal wujudnya duren. Dipun gelundungi mesti mboten kanten-kantenan kawontenanipun. Kalah, kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menang kalian Petruk. Sepriko-sepriki kula menika gumun kadang ngoto kok kalah karo Panakawan karo wujudnya batur. Kula semanggaken man. Satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendeta ampuh ming mungsu Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggenipun badhe mestani nyatanipun kula kawon nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah ora san dadak. Kula kakehan alasan malah dipaido adik kula malah loro. Piye dur? Lemuk. Remuk. Lemuk wis. Rekane ngeleke kali Petruk, Petruk kowe mundula, mumpung kowe durung dilanjap dening kulawa. Kowe mengijen tanpa luang. Neng nganti kowe engko mungso. Kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mables. Bles ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning laico omong bres dadi bles. Wong genah iso omong bres kok. Wong ajal polo gantang gejloke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk. Lah iso ambegan men kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun kula nyemanggaken kula kalah wis wis. Lemuk pokoke awake man. Weh ladar. Kurawa sapa sing arep maju nang pabaratan? Lho, sinuwun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya arep dikapak. Kurawa. Sapa sing arep maju? Watak-watak. Citraksi. Geman. Arep mungsu kura Petruk po? Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara sanus niki. Niki niki diman? Sila bentar, sesela bentar. Ngayonake karo asmara asmara semoyo. Asmarawati. Asmarawati. Bebareng mati tak wujuti. Maju ling. Lu kegandan setan kula. Doro Citraksi dasar keporo nyoto pepepe Petruk ngopo kowe Bali ora kulo Bali kenopo kowe rasa ngayonake Asmarawati Asmarawati harus dipek karo Lesmono Mandra Kumara memula kowe kalah terus naik kulo ragelum ngalah. Kowe perang karo aku. Perang karo sampean? Ho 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 ho. Oh. Pun mang pikir sampean omong ngenten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh. Mongko bar libukan ora do kuntur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton semanten iki wis do medhek kabeh. Nek Citraksi mungsuh Petruk, niku mesti menang Petruk. Nek nganti menang sampeyan, penonton semanten iki bali kabeh. Penonton semanten iki bali kabeh gelo, artine gelo. Citraksi kok menang karo Petruk ki luwe-luwe mesti ngembet dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagul, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagul Citraksi kok menang karo Petruk.
Mboten napa-napa, sampean menangkeli kula ora masalah. Ning taun ngarep ora wayangan, sampean ning jero kotak nganti basa. Ayo. Ha nggih. Mula sampean rasa mungsu kali kula dianggep bae menang kula, penonton puas, sing nanggap puas, sampean bali ora lara awake. Sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh, citraksi pentas meneh. Wah, betul. Bener toh? Bener. Pancen aku ora mikir tekan semono. Pun saniki bali mawon, bangane kula kalah. Penonton semanten iki do ado-ado lho niki to, Ro. Ado-ado niki mesake. Do getun atine Citraksi kok menang karo Petruk iki do bubar bali do karo gemremeng balange dan pekok. Ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petruk. Do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane. Tanggapan saya tuduh, saya sudah. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wah. Lah iya, nek sampean mulih nyelametke wong pirang-pirang. Petro, pripun? Seseke cak lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sida perang. Rak, mbangane aku dadi wayang bosok. Ah. Luang mundur kalah neng tetep kabudayan eksis. Ah nggih. Cocok. Tetep ngrembaka. Heeh. Neng nganti Citraksi menang karo Petruk mengko ndak dora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Lancar. Jen jaluk pamit lho. Piye, Cit? Wayangan lancar. Piye? Wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petruk kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Kula maju. Ketemu kalau PP Petruk. PP Petruk kula tantang. Ha iya. PP Petruk, aku tekan kene arep ngelabrak kowe. Terus Petruk omong ngeten niku. Sapi. Sabar. Ndodoro Citraksi penonton iki akeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampean kok menang karo Petruk, kula kalah. Penonton sing do-ado-ado do numpak motor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petruk. Lho, gedene dadi perkara dianggap dalangi orang ngerti lakon, dada dalangi orang ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petruk? Nggih to, Man? Heeh. Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep rawayangan meneh. Kula karo sampeyan bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Krikiti tikus. Heeh. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok ta? Gimana? Kok ora ana watu ya? Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar. Kowe ku wong Pangeran Pati Kadarnata kok goblokmu. Loh, Man. Hmm. Dititi penggale. Mbangane kula ngamuk Petruk kalah, sesok sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem? Nganggur? Iya. Sisi sinden gelungane do didol. Heeh. Mergo ora ana wayang. Wiyaga. Ikete do njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilam setitik susu sebelangga. Ngawur ora. Nek gawe ukara wis sak penake dhewe. Ngiki napa ten? Ha iya. Wis ana mundur ana minggat ten. Loh, ampun nesu man, kula niku nggo golek benere kok. Lah iya. Nggih menapa mboten? Ha iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk taun arep Pak Ratno wayangan meneh.
Merti dusun tetap jalan, rasulan tetap jalan, wayangan tetap eksis. Cacat, cacat. Betara kok ra. Kukula nggawa rek. Ini mecangkemmu. Loro ati. Hah, wong kok dipringake becik ora kena. Wayangan tetap eksis. Dus tetap jalan. Kuwi bakale kepenak man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudaro. Sengit tenan. Rumah aku Kurawa sang 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dun nun. Perang ole. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk Kantong Bolong Dul. Wah, lah dalah. Petruk ketibal 27. Wong elek nyolok meripat ming batur kok mung suwe Dursasana man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, pun mboten mawon, Man. Wis tekan adoh wonge. Ming musuh Petro kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Maning jajalan atus kertani bawono. Wah, iblis lanan Petruk Kantong Bolong ketibal pitul kerumong kalian nyolong meripat. Kowe derajat yang batur waningnya semana noto manturo Prabu Baladewa. Ece semana noto manturo Prabu Baladewa. Petruk orang minggan kereta yang dulu tadi apa wajib. Sing majurak dudu pegawan Durna ning Durna ngendelke sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk Kantong Bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandang ana. Dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek ming digetak nata Mandura nek liyane dewe dineng Petruk. Ayo, iki anake Semar, Prabu Petruk Kantong Bolong regane ngene. Maning jajalan atus kertane bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat tucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat pesi abang barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa kowe, Tru? Lho, iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki? Iki lah sampean niku sinten? Sampean sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Neng nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar pripun kabare Dewi Asmarawati. Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora nduwe wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kathah-kathah pangandikanipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek sekelimah ngandikanipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk watu sirahmu mutar kowe. Kowe nirake Baladewa. Ah sampeyan iku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah.
ngerti-ngerti anggere ana masalah terus. Ya Prabu Baladewa. Iki nata mancura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waneng Pinto, Wasi Jalodoro, jajan orang bayar, utang orang nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke saiki bali. Nun, kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula bali didukani karo Pundhen Pandhawa, luwung teng riku kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Eh lah nyuwun pangapunten lho den sak gedhakan iku kula paksa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru selawet taun karo kowe Petro. Mati dening aku. Sabar, Gir. Sabar, sabar. Marwa sing sang manggiat kurdo manggiat kurdo kol tekaping iriko sang pinarwoso ngong iriko sang pinarwoso ngong kula turi sabar. Sinuwun Prabu Mandura kula atur sabar. Sinuwun. Sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jernyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa, tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk. Menika mangke saged kula westani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedadipun rembak. Kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep banci ndemban siladan. Sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lan saparingipun sinuwun asmara dewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingkang dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapteng delahan sinuwun Mandura. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Om. Ki jagat waisane ngubutur wayaptur jagat. Waduh. Diwaji semban kula. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening jeneng andika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngastina angombyong sowanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangkrimanipun ingkang putra putri inggih menika pun Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta ngombyong sowanipun pinanganten kakung menika sak mangke ingkang badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kala wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Ngatos-atos.
Sembah kula katur sang tawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Inggih, sinuwun mugi-mugi lebeta ing karya. Sira baliya marang Projeng Amarta, sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa? Bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih, yo ngono Petruk. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun. Nah ing ngaten kula badhe wangsul dalan kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati. Yo Petruk aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati pono kawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadining negara ing sila bentar. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati pun kawan Petruk aja kaya bocah cilik. Deng lumampah nenggih kelurah Petruk kantong bolong riwosnya nampi sabdo tomo narindro ing silo bentar sigro wangsul tumuju dateng negari ing Ngamarta nalika semono nenggih lumampah minggar gomedun jurang ingin hari obor amung gebaring ludah kulawan radit kasam beting dalu nalika semanten papan cerak kinawi aduh papan adu ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumelaring negaring tlatah sabrang wontenan nalindro gagah pideksa gudhek wok simbar jojo lenggah madaning dampar sinebo sanggaring para wadyabala katinon saking mandrawa lenggahing sangnata nganti kaya perjurit mandra guna.
jaksa kura rupa risedeng nalindro yaksa lalaku kiamal walyo ingkang gambira marang angise sing metu prabu kura mawali an lesos apragembo tetya terbalso mere jurnaning lawan dwi ya jagat Dewa Bathara ya bandaku ya dunyaku ya bondo bandaku dewe ya dunya dunyaku dewe nang-nang brul mbek miyong tergelung sengu wong wadon wong ayu wong manis wah ladal ora ana wong wadon ing keduka ngrubuhake bebeting jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati banget-banget nggonmu mbondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapanduk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing pulung gedah kencana Prabu Gendro Swarapati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong-doblong tanpa nono katresnanku tanpa nono rasa sih tresnaning pun gagang yayi lung ketok iki kok sinuwun Prabu Gendro Swarapati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung sajake iya kaya mau nyebut jeneng wong wadon sapa Asmarawati kowe ngerti kuwi sapa blas ora ngerti ra wong ngendi kaya ngapa wujute anake sapa mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine nuwun sewu sinuwun sampun ngenten kula badhe wantun cumalena munggel pangandika wenjenengan nanging kula nuwun sewu ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi taga kali Bilung miyah Rekyana Patih ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh mekaten wah dalah wah ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sristi ing warna mula bareng kowe munjo atur kersaning pun kakang biyo-biyo waduh waduh lega lega penggaling pun kakang bimbane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang terawangan atiku wah cahayu mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa puluh gedhak kancane padha sowan ing negara ayo ndak kanthi manjing pagulingan laden ana brantaning pun kakang
Ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa. Watun ora nyuwun tumuruning rembulan mesti bakal tak pinangkani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, njaluk nganggo suweng ingkang gedene sak kurungan jago. Matura. Matura marang Prabu Gendro Suwarapati. Watun kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendro Suwarapati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh. Piye, Long? Ai sembo nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang iki anggris gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi. Ayo wis, kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium. Stadium Mandala Kerida. Nendang gundulmu kuwi, Gok. Ora emosi to, Long, kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya ya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke mboten sae kedadosanipun. Sinuwun, menika kula ing abdi pun tago. Sinuwun. Sinuwun Gendro Suwarapati menika ingkang abdi pun togok sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula aturi emut menika ingkang abdi pun togok, menika ingkang abdi pun bilo. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandhang gandrung ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi umut sinuwun. Jagat Dewa Batara ya jagat pangestu Ngara Baya tohok wonten dawuh. Wis suwe nggonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sak menika jam sedasa. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kalian setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun badhe dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kenapa ora ngelikke marang aku? Kenapa ora ngelikke karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu, peningalipun kados dene kosong ngoten lho. Ngalamun ning kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong ya tegak heeh mongko sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sampunten menawi panjenengan menika nedeng nandhang gandrung tegok wonten dawuh mati aku kok lha pripun aku ngimpi ketemu wong wadon jenenge Asmarawati ndak wengku garwa dheweke ora suwala ora selak manut dadi garwaku nggih durung nganti lakon aku dhawuh karo Asmarawati gregah aku tunggu tutangi saka nendra nggih salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana sapta ari kelungguhan iki nggonku ngimpi wancine anggoro kasih. Lah kok tadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati suwe ning suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngledo bebeda marang pikiranku. Bebeda karo paningalku ngosak asik karo batinku, Gok. Terus mulo niatku ora bakal kendu. Gok, wonten dawuh. Kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan, kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara sila bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundak ngabar-abari apa sing tak gayuh. Nggih. Manjing kampungku tuduna papan dening ing sela bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken, arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nesta. Nesta manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nesta manggih utama.
Nestaku aku nyalang wong wedok nanging nyolong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun derek, mirung aja kare mampan nang kampungku. Ngambah ndir kantor gok suwawi sinuwun kula dherekaken. Yo. Bye.
wanaglar pandhan muncar pinon lir kekonang sorem sorot etan badang om om Koko Prabu sasampunipun kula utusan kelawan Petruk dinten sak mangke Petruk sampun ketingal sowan menapa mboten langkung prayogi menawi tumuli Petruk katimbalan kados pundi manggih kabul kawusananipun anggenipun kula utus wonten negariing sila bentar Koko Prabu Yayi menika langkung prayogi tumuntun sak mangke Petruk katimbalana kados pundi kabul kawusananipun anggenipun diutus wonten garing sila bentar kono kawan Petruk wonten dawuh sinuwun mara gage matur ingkang prasaja kepiye mungguh kahananira nggonira prapta ning negara sila bentar sowan sinuwun Prabu Asmara Dewa nadyan kanthi tambu-tambu kula sampun pikantuk kabar lan sampun pikantuk papan denengipun lenggahipun sinuwun Prabu Asmara Dewa panjenengan para saestu mapan wonten negaring sila bentar sinuwun. Iya, sak banjure kepiye? Para madyawasana sampun nglaturaken tinampi dening sinuwun Prabu Asmara Dewa. Nalika semanten sareng kalian swanipun Begawan Durna ingkang nglamar Dewi Asmarawati badhe kadhaupaken kalian Ndara Lesmana Mandrakumara ngantos dados geger. Ewa dene nalika semanten dipun sampe dening sinuwun Prabu Asmara Dewa kacarios temanten kakung badhe saged mengku garwa Dewi Asmarawati waton saged ambatang cangkrimanipun Dewi Asmarawati. Mila atur kula nersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma mugi dados penggalian sinten ingkang badhe kadhapuk minangka dados pinanganten kakung tumunten kadhawuhan sowan wonten negari ing sila bentar sinuwun. Koko Prabu menggah saking pemanggih paduka sinten ingkang pantes sak mangke kedah daup kalian pun Dewi Asmarawati saking negaring sila bentar Yayi menawi Werkudara kula kinten mboten badhe kelampahan menapa malih Arjuna namung peranganipun para Pandhawa menika nuwun sewu ingkang tasih legan menika namung pun Sedewa. Mila dinten sak mangke kula kandhangu dhateng rayipun Sedewa. Sedewa wonten maring dawuh Prabu Majuwa Yayi ana dawuh saka panjenengan ulun Dimas kadhangipun Kakang Sedewa. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar oh gumolong ngrembug kabeh kadang-kadangmu wong atuamu kadangmu werdo panjenengan ingsun Werkudara apa dene Arjuna nemtokake lamun sira Yayi ingkang kudu mengku garwa kelawan Dewi Asmarawati putri saka negara ing sila bentar Yayi Sedewa ora mung para Pandhawa nanging tumrapun kakang kaya Syadi ingkang pantes mengku garwa Dewi Asmarawati lan sumurupa iki ora mung mligi nempokake rasamu kan rasaning Asmarawati sarta njodho dhaupake kowe karo Asmarawati nanging ingkang luwih wigati Yayi satemene ana wahyu ingkang cumondhok ana ing angganing Dewi Asmarawati mula Pandhawa adreng nggone kepengin isa mboyong marang Dewi Asmarawati. Wah Sedewa ojo silak ojo kumbi lakonono dawing kadang-kadangmu ternyata niki ganti ning wong tuamu yen to nganti kuwe nyelak iya apa sing dadi dawing kadang-kadangmu ora ana gunane nggonmu ngabekti marang para Pandhawa ora ana gunane nggonmu tansah dikula wentah dening kadang-kadangmu tuwa yen kowe duwe karepe Werkudara Janaka apa dene barep kakangku. Wah kowe ngerti Werkudara yen nesu kudu kepiye Sedewa aja nganti dadi perkara mara gagi lakonana Yayi kadangipun kakang Yayi Sedewa. Thank you.
punten. Sawu-sawu karapatanipun ingkang rayi tadah wadono Prabu. Menawi paduka ndangu tuwin dawuh babakan perkawis menika kula nyuwun pangapunten. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten kula dereng saged nglampahi. Jernyatanipun kula dereng sambung kanipun Asmarawati. Menapa inggih wonten jamak limrepe ngatasipun tresna kok pinaksa menika mboten badhe kelampah. Mila sampun ngantos kula dinukanan saha sampun ngantos kula pinatrapan pidendan ingkang awrat. Krono kula mboten saged ngestu padha dhateng dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sediwa iki wis gumolong ing rembug aja nganti gawe sengkelatine kadang-kadang mutuwa Sediwa lakonana lakonana iki dadi srana para Pandhawa entuk kanugrahan wah ngandel ora pancen bocah wangkal wah ora nyono babar pisan lha kok dadi wegah lakoni sing didhawuhi kadang-kadang mutuwa Sediwa ora ana gunane kowe ndedheple nang negara Ngamarta yen kowe ora sago kena-kena wae ning kowe kudu minggat saka negara Ngamarta. Werkudara, nggih. Nek ndukani adimu kok mesti nganggo ngono iki apa to? Nek ora kon minggat ngopo? Wong nyatane ya iso dirembug. Ning si Adi mesti kaprawasa marang mubal babaling kanepson wekasan tanpa petung adimu tok tundung dhewe. Wah, mangkel. Bocah kandhani ngeyel. Urung ora urung rak goleke gawean pun Kakang to Yayi kowe iki. Tatyan katut kaca dinon mapakarga suta teka pira kresna parta maneher sakti nira katut kaca wonten timbaran kaget kowe tak awe nggih nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang sumerep dhateng pengawinipun Kanjeng Wuh Indrawati nggir iki mau panjanjure negara Ngamarta ngrembug gone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati. Mongko pamanmu Bumira tawu. Ya kuwi Sediwa tinuding kudu garwa kalawan Asmarawati sebab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan. Lho iki. Nanging pamanmu ora gelem. Tak jaluk gawemu ya karo kaca barengipun. Pamanmu yaen cegaten dalan. Yen wis ketemu kowe matura. Yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi Sediwa ning sing daup kowe. Estu napa? Kose, kose. Aja kesusu kok njur estu, estu. Kuwi mung samudana. Mengko yen cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening Sediwa, ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya, mesti ngoyak pamanmu. Lho iki ngestakake dawuh. Wis ngerti to, Ki? Sawun. Kun sing langit kelap-lap katon lerkin sanging risang mawe gandrung
sabaran katulu wukir moyak mahayik saking dias baliwur paman kula nyuwun pamapunten kula ingkang nganyandhet tindakipun paman Gatut Kaca nggih kowe arep ngopo kowe arep ngopo apa kowe diutus dening pundhenmu Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa tumuli kowe ngrudha peksa karo aku mbok boyong marang Bali marang negara Ngamarta aku ora sudi aku mah aku ora gelem daup yen aku tekan negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundhen Pandhawa kudu daup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan iki terus dasare apa kowe kudune iso mikir karo Kaca nyuwun mapunten sampun ngantos duka rupiyen kalian kula menika wau Kanjeng Prabu Ndarawati manggih ingkang putra pun Gatut Kaca lho kok Prabu nemoni anak lanang kasinggihan dawe ora Kanjeng Prabu paring dawuh Gatut Kaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi mula kowe sing kudu dawuh kowe ora guyon lho kowe ora guyon kowe aja ngapusi wong tuwa mboten saestu tenan iya saestu lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi kono mangkatoning negara sira bentar nyuwun pamapunten namung kula mboten saged batang cangkringanipun Asmarawati menapa Kanjeng Paman kersa mbantu kalian kula aku kudu mbantu apa panjenengan ingkang batang kula ingkang rabi lho ngono to iya ning iki ora dolanan to nggih mboten Petruk saksinipun bener apa ora Petruk ora anu bener nun ngapunten nun ngapunten makler kok ngerti-ngerti terus didangu ora nek pancen tenan tak batange cangkrimane nanging sing rabi kowe lho nggih iki tenan lho iki saestu ayo tutup nang pun paman monggo kula dereaken paman sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup nang brul mbek meong tergelung senguk wong ayu ayune dipek dhewe biyo biyo wong wadon kok kaya ngono wujudane iso gawe-gawe rongeh penggaling Raden Lesmana Mandra Kumara minujeng rawuhipun Raden. Slamet niring sambi kala. Unten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar Asmarawati wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho, apa mbok anggap aku ki wong Bento aku anak ratu ngelmu kawruhku wis kebak kowe arep gawe cangkriman apa Pak boleh tos tapak kebo sikile 100 lenggok sunder malinge menggok asune nyander lek lu telek nang alu lek lit lek didulit ayo kowe arep gawe cangkriman apa sanes menika Raden kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandanganing raga miwah sandanganing jiwa menika menapa wo dos pundi
sandhane neraka iki ya batik karo katok sing larang nganggo gelang nganggo kalung sarwa mas inten mutiara kuwi sandhangane neraka. Wong sing sandhangane apik penganggone sarwa becik kuwi mesti kajen keri. Kuwi sandangane neraka. Yen sandangane jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah, wis ngono ngawur wae Lesmana, ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae, diawur. Sandangane jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madhek minangka titahing Gusti ngono ya meng kaya ngono wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati mboten wonten ingkang cocok kalian menapa ingkang kula kajengaken Raden Edan lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang boten saged mbatang cangkriman kula. Tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula. Edan yang pripun? Niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur. Wangsul teng negara Ngastina gagal meneh pencangkanipun Lesmana yang mati kula. Sabar ya putu. Pandya Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten? Aku Raden Sedewa ingkang wingking. Aku Gatutkaca. Wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sila Bentar? Ujaring utusanku jare putri saka negara Sila Bentar majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing nang mburi ku iki. Mongko iki durung nglakoni daup tegese kepengin daup silane ngakrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati
keparenga paring cangkriman karo aku, mengko aku ingkang Batang. Ning nuwun sewu nek iso ke Batang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten? Gatotkaca. Piye? Sarujuk apa ora? Nggih namung kula kantun derek. Waton panjenengan saged Batang cangkriman kula. Moro cangkrimanmu apa? Sandangan raga lan sandangan jiwa menika werdinipun menapa? Yan bener aja mingir yang kepengkok aja minggo. Inggih ngestaken dawuh. Siji, sandangan raga kuwi dudu Brana Picis, dudu busana wastra Bludru Sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa, tingkah laku, tindak tanduk, munamuni saben dina iku sandanganing raga. Kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam dunya, kuwi sandanganing raga. Bener apa ora? Aduh Raden, cuma plong rausing manah kulo. Dene menapa ingkang kulo kajengaken jumbo kalian pangandika waduka jagat dewa Bathara Garuda kaca? Wonten dawuh. Wis ana trontong-trontong padhang kowe mengku Asmarawati. Matur sebaru. Selak mboten kiat kulo. Ora kuat ngopo? Nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono. Sing sabar, ming kurang siji tak batange cangkrimane. Nggih, dipun Radhi pun sesekakan mawan. Iya kusike to. Engkang ngongko loro sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi, lan karsa. Cipta iku kang nenimbang samu barang, rasa iku kang nenimbang samu barang, budi kang ngremake samu barang, karsa kang nindakake samu barang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba. Ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten? Ana loro. Menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati? Katresnan mirunggan menika menapa? Wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ing ngungkuli katresnan ing ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso, dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati. Raden, Raden matur sembah nuwun Raden. Bareng wis tak batang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep mau aku ra iskondo karo kowe to. Sing batang aku ning sing rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah rabi kalian Raden Gatotkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatotkaca jringking saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kosek. Ning mau aku ra wis kandha karo kowe. Sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kalian panjenengan. Kosek. Kulup. Gatotkaca. Ger, wis tak batangke kowe ra olah edan malah lunga bocah iki. Wah, mati aku. Raden panjenengan. Wong edan kowe. Mundur menapa? Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Piayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Merowe iki saestu. Wis. Ning Asmarawati oyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ana kono aku ora iso karo kota. Raden Unowo. Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya.
kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing ngrabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab apa. Kula kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu lahir batin. Lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo, kula nderek peja. Yen Kanjeng Paman nandang rugo tekesi loro, kula badhe nderek sakit. Tresna kula lahir batin wonten pundi Raden Sedewa? Neng kono, oyaken kono. Petro aku tulungono, Petro aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doyak-oyak Asmarawati, Petro. Lah mergane napa? Mosane iku penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ayah. Ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bu. Ya aduh, ora sak gegem nek jabut iki. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kali Dewi Asmarawati. Aku gila, Petro. Lenggah mriki. Ndelik teng mburi kula. Iya. Ngoyak tenan Petro. Ah umpama edok niku nek pun seneng wonten niku. Ngoyak terus pokoke ora pati Petro nek urung kecekel. Iya aku tutupono Petro. Nggih nggih. Pun mboten sak kuwatir. Ora aku ora kuwatir ning aku tulungono lho Petro. Omongono nek Sedewa ora ono. Nggih pun siap siap. Menika sinten? Aku Raden Gatotkaca. Mbah Raja Turan. Kula Petro. Petro nate sowan Kang Rama. Raden Sedewa wonten pundi Kilurah Petro? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak Raden Sedewa kaya babon kok ngoyak jago ora wangun. Ya ben wong tresna kok ora peduli wangun apa ora sing mikut gati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan, tresna tenan. Tro. Hmm. Kula ibu jumu. Apa? Kala ora. Yo. Ana apa yo? Kuwi lha wedan Petro malah lunga iki lho. Tulungono pamanmu nggih. Aku tulungono Gatotkaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati, aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatotkaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing gelungmu? Iya, kula aturi lenggah wonten ing kancing gelung kula, paman. Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden. Ora sang uyak-uyak. Aku ngilingke karo kowe. Kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Sedewa. Tetep kula badhe madosi Raden Sedewa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Sedewa. Kula badhe tetep nderek Raden Sedewa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mecahi dhateng kula kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Cinandhak dening Sang Gatotkaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung.
Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Mila katingal sare kepati madaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Sedewa sare madaning Kancing Gelung pun Raden Garukaca sigra nututi sare. Keparenging jawata kekalih nglilir saking anggenipun sare. Wis kepareng dadi jodho dhaupe renteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandap saking Kancing Gelung sampun kekanten Anasta kalian Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh wong jeneng wong doyak-oyak kene ora pasrah. Ya ora ngono kok ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Petro. Nun. Gonamu eneng ora. Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Moke, oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sasuk wonten niku mbok ajenge ngene kagol penggali Malang Rekoso lho. Ngene sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petro. Nggih. Pun mantep. Wis, Petro. Syukur. Watuk kok dikelirke. Ora apa-apa, mulo watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petro, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa. Iya, mono kawan. Nggih. Gatotkaca ngaturke panuwun ya Gatotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatotkaca. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Waduh! Gatotkaca! Gatotkaca! Bibimu ilang Gatotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gatotkaca golek ana Gatotkaca tulung ana aku. Lenggah Prayogi, Paman. Guna aku balik no, ora bakal balik ke. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Waduh. Wong murup sak tebok dadane Gatotkaca wis apa Prabu Gendro Swarawati. Jaluk Asmarawati gimerdasmu. Wah, mati dene aku. Ah!
padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka Sela Bentar. Kasinggihan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawen namung ngalap. Wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Yo, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatuh kramane? Winengku kadang paduka ing bumi tawu pun sedewa. Yo, pun ngakang melu mangayu bagya Yai. Dara aku paten ana. Aku isin ora iso ngrabek Lesmana Mandra Kumara. Undur menyang Sukolimo. Wah. Karso madangi jagat tumungo-mungo paning sak pucaking wukir. Marbak bangsu mirat keneng soroteng suryo mikolan gunung gunung Ndara Sedewa kelampan daup. Mugi-mugi tansah manggihya katentreman, kebagas kewarasan, kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa. Yo, Semar. Purnaning Gatisura Sudira janing Kang Ratsu Brastuta kaping kula Darmastuti rahayung sami makarya, rahayu ingkang samya pinanggih. Kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kathah.